Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'du. Hadratul hadirin, para ustazah, para penyai, para ibu-ibu, jamaah majelis ta'lim as-sa'diyah London rahimakumullah. Alhamdulillah sore ini kita semua masih diperkenankan oleh Allah Ta'ala bisa kumpul-kumpul malih dalam rangka ngaos apa-apa yang menjadi kewajiban kita tiap hari, di mana pada kali ini tutup bape apa? Fardunya wudu. Fardu wudu sing nomor pinten iki? Ya pertama, baik. Mantap niku sebentar. Mboten nyang ngilang iki. Cuma kalau wingi banton. Salatullah wa salamuhu, marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma li'ila'i kalimatillah wa lal musannifu rahimahullahu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Melanjutkan keterangan 2 minggu yang lalu, karena minggu kemarin iki berantem ya, yaitu seputar fardunya wudu, di mana fardunya wudu itu berjumlah 6. Yang pertama yaitu niat, yang kedua membasuh muka. Niat kali membasuh muka niki bersamaan, karena niat itu terjadi di awal basuhan anggota wudu yang pertama. Basuhan anggota wudu yang pertama yaitu membasuh wajah, karena niat sendiri itu punya ta'rif qasdus syai'i muktaronan bi fi'lihi, sengaja pada suatu ibadah bersamaan dengan pekerjaannya. Pekerjaan atau kelakuannya wudu yang pertama yaitu membasuh muka. Di basuh muka itulah niat disertakan, dan di dalam hati. Untuk memperoleh hasil yang maksimal, maka sebelum membasuh muka kita disunahkan untuk talaffuzin niat, melafalkan niat seperti yang kita ketahui, nawaitul wudu'a. Maus, paling maus dibaca dengan mulut, nawaitul wudu'a li rafil hadatsil asghari. Paling sedikitnya niat nawaitul wudu'a, ngoten tok cekap. Marwatan panjenengan basuh wajah. Ketika membasuh wajah itulah apa yang kita baca tadi itu kita hadirkan di hati bersamaan dengan membasuh wajah. Itulah tempatnya niat. Lek jenengan niate pendek, nawaitul wudu'a, langsung basuh wajah, di hati langsung ngomong nawaitul wudu'a. Lek diterjemah kula niat wudu, ngoten tok cekap pun dados. Lek pengin sing panjang, sing jenengan apalaken niku nawaitul wudu'a li rafil hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala. Untuk fardunya wudu yang ketiga yaitu wathani ghuslu jami'il wajhi. Wathani utawi fardunya wudu ingkang nomor kalih. Oh, mantul wajah ini. Dereng wajah ya, dereng ya. Gimana? Ya apa? Enggak.
Berarti sing napa iki? Faslun. Kulo panjenengan satu kitab tapi untuk 3 majelis. Dek Kebon Jaya, dek Lemah Arab, dek mriki. Nggih, Pak. Nggih, sifat mantun nggih. Faslun fi furudil wudu'i utawi iku fasal fi furudi ai fi bayani furudil wudu'i ing dalam mertelaaken biro-biro fardunya wudu. Wa huwa utawi wudu bidombil wawi kelawan nganggo domae wau wudu berarti nggih. Wudu wawunya doma berarti diwaos wudu. Fil asyuri dalam kaul kang masyhur ismun iku jeneng lil fi'li kaduwe penggawean. Berarti pekerjaannya adalah wudu kalau wawunya dibaca doma. Wa huwa utawi wudu al muradu iku kang den karepaken ing dalam iki bab. Sakniki lek wudu niku wawune diwaca fathah. Wa bi fathil wawi lan kelawan fathai wau. Wudu lek wawune diwaca fathah apa? Wadu. Ismu niku jeneng lima kaduwe barang ya tawaddau kang gawe wudu sapa wong sapa man bihi kelawan ma. Kalau wawunya dibaca fathah berarti waduk nggih. Itu adalah sesuatu yang dibuat untuk wudu. Napa berarti? Air. Makanya sering kita kenal dengan istilah waduk. Wayang macamnya waduk. Waduk nih loh, waduk Karangkates nggih. Seberapa? Di Malang. Kados Dano niku. Berarti suatu nopo juglangan ageng yang berisi air niku namanya waduk. Itulah alat yang dibuat untuk wudu. Dados ngeten. Bahasa Arab itu beda harokat, beda arti. Mergane kitab lek gundul, lek keliru baca bahaya niku. Kenapa? Karena bisa merubah arti. Kalau artinya berubah, nanti pemahamannya juga berubah. Niku pentingnya ngaos wonten niku nggih. Wa yastamilul awalu ala furudin wa yastamilul lan dadi mengko alawalu apa kang kawitan ala furudin ing atase pira-pira fardune wa sunanin lan pira-pira sunai fardune wudu maksudnya. Untuk saat ini yang akan dibahas yaitu tentang fardhu wudu dan sunnah-sunnahnya wudu. Wa dzakara lan nutur al musannifu sapa musannif niku pengarang kitab. Al musannifu sapa wong kang ngarang kitab niki sinten namine Bu? Lagi musannif niku artinya orang yang mengarang kitab. Sinten sing ngarang kitab Fathul Qorib niki? Saya Abi Suja Al-Furudo yang biro-biro fardhu wudu. Untuk yang pertama, pengarang kitab ini yaitu Syekh Suja akan menuturkan atau membahas tentang fardu-fardunya wudu. Fi qaulihi ing dalam dawane musannaf wa furudul wudu'i utawi biro-biro fardune wudu. Sitatu asya'a iku ana 6 biro-biro perkara. Adapun fardunya wudu itu berjumlah 6. Karena fardu maka 6 ini kalau kita ingin wudunya sah harus terpenuhi semuanya. Kurang 1 berarti wudunya kirang sempurna. Berarti mboten sah wudunya. Lek wudunya mboten sah terus panjenengan salat berarti salatnya mboten sah. Karena wudu ini adalah gerbang kita untuk salat.
pada akhirnya kita akan membahas sholat. Tapi saat dari sholat itu prosesnya nopuan, apa saja yang harus dipersiapkan. Karena orang sholat ini dituntut harus suci lahir batin. Suci lahirnya itu berarti suci dari najis. Kalau suci batin berarti batin kita atau kita yang punya hadas baik besar maupun kecil ini harus dibuang. Caranya dengan cara wudhu kalau hadas kecil, kalau besar dengan cara mandi. Karena ketika kita ini wudhu, terus endek keterangan hadis, ketika kita wudhu dan wudhunya kita sempurnakan, maka dosa-dosa dari anggota badan yang kita basuh itu akan berguguran. Ketika membasuh wajah, maka dosa-dosa yang dihasilkan oleh wajah ini akan berguguran. Nobuan contohnya dosa yang dihasilkan dari wajah nih, meripat ya, kan ada di wajah ya. Mulut, terutama sing mulut nih biasa damel ngerasani, lek ngerasani ndak lego ya, kayak tukaran. Lego lek mari ngelokno aku, lek tak empet kok garai jerawatan, garai loro. Ahaduha utawi salah suwijine sitatun atau 6 an-niyatu iku niat. Fardunya wudhu yang pertama yaitu niat. Wa haqiqatuha utawi haqiqate niat syar'an dalam syarak qasdu syai'i iku sengaja ing suwiji-wiji, nyengaja ing suwiji-wiji muktaronan hale dan barengaken bifi'lihi kelawan penggaweane ma atau sek, kelawan penggaweane sek. Yang pertama fardhu wudhu yaitu niat. Niat itu apa? Sengaja pada suatu pekerjaan bersamaan dengan pekerjaannya. Terus praktek niat itu di wudhu berarti sengaja wudhu tapi bersamaan dengan basuhan pertama di wudhu. Apa itu? Wajah. Lek sholat berarti pekerjaan pertamanya sholat itu apa? Takbir. Di takbir itulah kita dituntut untuk qasdusek, sengaja pada suatu, yaitu sengaja untuk sholat. Karena niat ini bisa membedakan apakah dia itu beribadah atau olahraga. Apakah dia itu beribadah, lek wudhu contohnya berarti, atau dia raub. Contoh, panjenengan nggak ada yoga mantun bal-balan nggih, contohnya niki. Mari ngoten kesel kabeh keringetan akhirnya raub. Mantun raub, pola tangannya rusuh dibasuh pisan. Mantun tangannya dibasuh terus jak seger sirai digambior. Terus sikile boleh rusuh diwijiki. Kan sampai kali wudhu basuhannya sampai saya nggih. Tapi dia ndak niat wudhu. Niat jak seger. Polanya mari bal-balan. Padahal tertibnya wonten ya, mantun wajah, tangan, marono sirah, terus kaki. Akhirnya dia sholat. Ditakoni panjenengan, "Mang sampean wudhu tak?" Ndak niat wudhu. Maka sholatnya mboten sah. Karena di antara rukunnya wudhu harus ada niat. Niat inilah yang membedakan mana itu ibadah, mana lainnya ibadah. Fa in tarahu anhu, fa in tarahu mongko lamun nginde-nginde sapa apa nginde-nginde ta iki, ngakhiraken sapa wong anhu saking mongko lamun disiki, bukan akhirkan disiki sapa wong anhu saking fi'lun sumia moko den arani apa
apa ma azman ing azam. Apabila dia itu niat tapi diawalkan saat dari pekerjaan niat dulu, ketika pekerjaan dimulai mboten niat, maka itu bukan niat, namanya apa? Azam. Cuma kepingin ngeten tok. Terus saat dari wudu dia sudah niat aku wudu, tapi ketika membasuh muka dia tidak menghadirkan apa itu niatnya wudu, maka itu tidak cukup dikatakan niat, tapi namanya azam. Cuma cita-cita, coba keinginan. Tunggale tiang kepingin namaka contohnya, kepingin namaka aku, tapi dia tidak punya usaha untuk daftar kayak nopo. Ini ku namanya cuma cita-cita. Siji malih lek wonten tiyang kepengin teng Mekah tapi kali daftar bisa. Maka niku namine niat temenan. Buktinya apa kalau dia itu niat pengin teng Mekah? Daftar. Contohnya ngoten. Jadi beda niat dan azam. Paham ya? Wa takunu lan ono an-niyatu apa niat inda ghusli awali juz'in ing dalem nalikalane baso awale bagian minal wajahi saking wajah. Iki lak wudu niki. Muktaronan tegese dan barengaken bidzalika kelawan bidzalikal juz'i kelawan mengkono-mengkono bagian. Wala bijami'ihi lan ora kelawan sekabehane wajah. Wala lan ora bima kelawan barang qablahu ing dalem sadurunge juz'in minal wajhi. Wala lan ora bima kelawan barang ba'dahu ing dalem sause juz'in minal wajhi. Niki sami kali wong nika. Terus ketika niat itu harus bersamaan dengan membasuh wajah. Bukan sebelum membasuh wajah, bukan setelahnya membasuh wajah. Nanti harus bersamaan dengan membasuh wajah. Niku lek wudu. Wayan dia moko niat sapa wong al mutawaddi'u wong kang wudu inda ghuslima ing dalem nalikane mbasuh anggota zikir kan disebut apa ma raf'a hadatsin saking ngilangaken hadas min ahdatsihi saking bira-bira hadase al mutawaddi. Orang yang niat wudu pertama pilihannya dia boleh niat wudu untuk menghilangkan hadas, seperti niat-niat yang kita hafal pada umumnya gitu. Awiyan wiya utawa niat sapa al mutawaddi istibahata muftakirin istibahata ing amre oleh muftakirin kang butuh ila wuduin maring wudu, atau dia itu niat agar diperbolehkan untuk mengerjakan suatu ibadah di mana ibadah itu butuh pada wudu. Ibadah yang butuh pada wudu itu contohnya sholat. Aku niat basuh wajah agar boleh mengerjakan sholat. Asal wonten niku, tapi mboten lumrah nggih. Datang jenengan tepak membasuh muka niat engko cek oleh sholat. Niku mboten napa-napa, sami kali wudu niku. Ibadah yang butuh pada wudu pertama sholat, yang kedua tawaf, muteri Ka'bah niku. Itu harus punya wudu. Yang ketiga menyentuh napa niki Al-Qur'an.
Lek mau Al-Quran tapi mboten menyentuh walaupun tidak punya wudu mboten napa-napa. Tapi lek menyentuh Al-Quran itu harus punya wudu. Walaupun menyentuh cover itu apa nih? Sampul tetap harus punya wudu. Awiyan wiya utawa niat sapa al mutawaddi kang wudu fardhul wudu'i ing fardhune wudu. Kula niat fardhune wudu cukup ngoten. Awil wudu afaqat. Awil wudu'a utawa niat sapa wong kang wudu ing niat wudu faqat hale bloko ngoten tok. Kula niat wudu. Lek bahasa Arab nawaitul wudu ngoten cekap. Mboten apa-apa. Walaupun mboten usah li raf'il hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala. Napa kok mboten apa-apa? Karena orang yang wudu itu pasti niatnya untuk menghilangkan hadas kecil. Tidak mungkin wudu untuk menghilangkan hadas besar karena bukan jalurnya ya. Kalau hadas besar dihilangkan dengan cara mandi. Fardol ya wis seru lek ku fardu. Lek wudu itu hukumnya fardu lillahi ta'ala. Ya wis seru lek ajan wudu itu krana Allah Ta'ala. Masa krana maratuwa. Makanya itu sunat hukumnya walaupun tidak diniatkan mboten napa-napa. Pokok niatnya niat wudu ngoten tok. Awit toha waril hadas. Mutawa enten tiyang awit tohar utawa niat ing sesuci anil hadafi saking hadas. Wonten tiyang wudu ketika membasuh muka di atine ngomong, aku niat sesuci teko hadas. Cukup niku. Niat bersuci dari hadas. Tidak ada kata-kata wudu sama sekali. Niku cekap. Tentu kita pilihan niku ada. Tapi yang biasa kita ketahui nawaitul wudu ali rafil hadatsil asghari ngoten nggih. Fa illam yakul anil hadasi fa illam yakul mongko lamun orang ngucap sapa al mutawaddi wa unika wong wudu unika anil hadasi saking hadas lam yasiha mongko ora sah apa wudu. Lek wonten tiyang ketika membasuh muka wudu'e niate ngeten. Kula niat menghilangkan kula niat bersuci ngoten tok. Niku mboten sah. Napa? Karena bersuci itu ada dua, bersuci dari hadas besar apa hadas kecil. Makanya harus diniati dari hadas. Lek niat bersuci ngoten tok mboten cukup atau mboten sah wudu'e. Wa idza nawalan nalika lane niat sapa al mutawaddi'u nika wong kang wudu ma ing barang yuk tabaru kang den wilang-wilang apa ma min hadi niyati saking pira-pira niat wasaroka lan nyekutoaken atau barengaken sapa al mutaddi mau mahu serta mah niyata tanadzufin ing niat bebersih wa tabarrudin lan niat amri adem saha makosa wudu'u apa wudu'e al mutawaddi kang wudu'u nika. Lek wonten tiyang wudu ketika membasuh muka di atine niat kula niat wudu lan niat cek bersih wajah kula. Utawa kula niat wudu lan niat cek seger wajah kula. Ya napa hukume? Sah wuduke. Terus niat dicampur kali lintune mboten apa-apa. Yang penting jangan meninggalkan kula niat wudu. Kata-kata wudunya harus ada, dicampur kali lintu mboten apa-apa. Contohnya ngeten. Kula niat wudu lan niat kersane tambah awet enom. Mboten apa-apa. Mboten sampai mempengaruhi keabsahannya nih niat. Pun
Untuk fardunya wudu kalian ikirian yaitu niat dan membasuh muka. Niat tok niki jan nggih. Niat tok niki. Niat tok tapi dawa anune napa niku keterangane. Seputar niat niki menawi wonten sing napa mamang tasik bingung monggo saged ditangletaken. Nggih. Niku mbasuh mukane. Kalau niat bahasa Jawa niku Niat niku bahasa Arab yang afdol, bahasa Jawa mboten napa-napa, bahasa Inggris mboten napa-napa. Lek saged bahasa Madura mboten napa-napa, tergantung bahasa yang kita Pangeran semrap saya. Tapi sing afdol damel bahasa Arab. Panci mulai alit kita diajari nawaitul wudu ali raf'il hadatsil asghari fardhan lil niyatin sebutu krana ngilangaken hukumi hadat cilik fardu krana Allah Ta'ala kan ngoten nggih. Niku praktek ngeten saderenge jenengan basuh wajah niku panci disunataken mengucapkan. Tujuannya biar kita fokus lek kita ini mau wudu, kersane fokus, mboten nglambiar teng betul-betul pikiran. Nawaitul doa. Di jangkepaken kali terjemahannya tambah sae, tambah mantep. Maroten jenengan ketika membasuh wajah, jenengan kali mau nawaitul doa, mboten napa-napa tapi di hati niat. Betul, mbak bisa ngomong malih pun. Ketika membasuh wajah, mbak bisa ngomong nawaitul doa, tapi di hati niat. Terserah panjenengan saged terus pundi. Sing jelas lek ketika membasuh wajah kali maos nawaitul doa terus di hati dituntut niat pisan kok sora waya. Bareng-bareng ngoten nih. Satu pekerjaan tiga perkara. Pekerjaan membasuh, pekerjaan ngomong di hati niat. Lek saged saya. Tapi lek mboten saged, mboten usah ngomong pun. Pokok di atine niat. Karena niat itu tempatnya ada di hati. Kalau kita melafalkan itu sangat niat. Nami istilahnya kita talafuzin niat, melafalkan nih niat. Tujuannya kersane sakit fokus. Nggih. Wudu niku wudu niku sunate cepet-cepet niku ukurannya tidak sampai basuh anggota pertama ke basuh anggota yang kedua buatan sampai kering niku ukurannya cepat. Terus jenengan ngeten wonten nek griyane Pak Tutus wudu membasuh wajah nggih. Wajah tok. Mboten wangsul. Tutuk griya basuh tangan. Maroten golek jedenge wong nyicil, wuduke nyicil. Niku mboten napa-napa. Tapi lek sampai kering niku makruh. Mergane lek wonten kasus wonten tiyang salat terus iki lek ana napa? Cetetan apa nggih? Dadak ta cet enten. Dielingaken teng napa teng kancane. Sampeyan mang salat sikile ana permen karet itu apa nggih? Kan niku menghalangi basuhan. Maka jenengan mboten usah wudu malih. Ajate jenengan bucal terus jenengan basuh kaki. Tapi makruh lek pun kering. Mboten napa-napa. Barang jenengan wudu pertama basuh wajah, baru tinggal pasar. Yo ngenyang barang. Tutuk di pasar. Baru balik maneng tangan dilanjutkan bersambung kayak sinetronnya. Mboten napa-napa niku. Tapi sing sae lek saged wudu niku kedah khusyuk karena wudu itu juga termasuk ibadah. Ibadah niku dituntut untuk khusyuk. Napa malih ketika wudunya itu cepat-cepat, itu termasuk kesunahannya wudu. Sing sae niku wudu niku kontan. Pun ngredit. Lek ngredit lambe mawon.
Mboten apa-apa Bu. Mboten sampai batal bentuknya. Wonten tiyang wudu ping 3, baru batal sunggal. Itu nggih batal. Karena wudu itu ya dihitung cuma 1, masih wudu ping 10 tetap sunggal hitungannya. Tutup boleh wudu ping 10 baru batal sunggal kali 9. Mboten. Wilayah selatan monggo. Wilayah ke arah Banten. Monggo Mbak. Nggih. Nggih. Malam atau ngeten peniat batu lucu terus ngentut ya napa? Nggih, ulangi malih. Ulangi awal. Nggih. Berarti proses utama batal. Tapi ngentut niku mboten usah dibasuh anune bokonge. Makro mangke. Ulangi awal. Wonten tiyang ngentut marono dibasuh bokonge. Niku makro hukume. Mboten asal. Israf fil ma, berlebihan dalam air, makro hukumnya. Lek berlebihan dalam air tapi airnya nggak ada masjid, sangat haram. Niku lek jadi nggih Mbak niku. Terus kita gunakan air secukupnya, tidak usah berlebihan. Walaupun kita banyak air. Monggo. Sambil tunggu marit ya. Jarang ya. Mudah-mudahan aku Mbak. Sampun nggih. Enten sing nang mana? Teman-teman kita lanjut acara selanjutnya yaitu tahlil bil ihtisab. Muga napa sing kita pelajari sonten menika walaupun sekedhik ya iki saged dados ilmu ingkang manfaat yang barokah ngaos matur mugi kula kaliyan saya disebuten dosa-dosane dan mugi-mugi anak kula panjenengan saya ditansahkan anak putra ingkang salihah selamat dunia akhirat ala hadhihi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfir li wa li muslimin. Sing bagian ngeri jenengan mawon nggih. Pola kula kitab sunggal. Itu majelis nih.